Yuk diaturke ninggal ka tresnan. Lo la la. Joget sik lho Pak. Ayo Pak.
Monggo Mas Kotari. Yo. Monggo Mas Win. Mama Banu. Mas Kotari. Ora tresno Ijan Mitra Kerja ora jajan. Mas Didi Sewindu suwe lawase. Kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepku ora pamit yo karepku. Doang ayu pemujanku. Konangan sliramu. Kangen yo karepku ora kangen yo karepku. Beda yo karepku ora beda yo karepku. Utari iki wis piro. Dino wengi tak antik-antik. Kowe kabar nunggu kowe bali. Bali yo karepku ora bali yo karepku. Ayu among sira tak bisa nambani. Mas Eko. Sinten sing ajeng hae niki? Mas Eko tari wi lho. Gantenge ra umum. Piyayi kok arep sepuh-sepuh lho aku. Mumpun aku. Nggih. Mengke hae nggih, Pak. Nano. Aja semalang Layu yo karepku ora layu yo karepku. Monggo Kang Ardi. Bersama dengan Tang Berpokil Mania Indonesia. Sewindu suwe lawase. Kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepku ora pamit yo karepku. Doang ayu pemujanku. Mong kangen sliramu. Kangen yo karepku ora kangen yo karepku. Ora beda yo karepku. Pawe sapa? Rino wengi tak ati-ati. Aku tetap nunggu kowe bali. Bali yo karepku ora bali yo karepku. Rapi satu lagi. Among sira tak iso nambani. Ngeten saged mboten lah dadak ta lah nggih iki sejoli lho iki lho kaca tingale padha
Pripun? Tanduk malih napa mboten? Monggo. Lagune napa? Napa Mas Bugen? Biasane kedanan Mas Tari. Napa? Ratapan anak Oh, Sida Mukti Sida Mulya. Oh, bablas Sida Mukti Sida Mulya. Kedanan. Oh, kedanan riyen. Riyen mangke Sida Mukti Sida Mulya. Nah, ya. Molak Nggih. malik laras mumet. Berarti mengke benten lho kedanan iki lho benten. Bar kedanan jambu alas. Tak borong pokoke. Nah nggih, yuk gentosan terus mengke nganu jembu alas. Oh iya ngoten iya nggih. iya. Nano. Mas Win monggo tak mriki Mas Win. Layu yo karo ora, layu yo karo ora. Mas Wakil monggo Mas Wakil. Oe oe. Masak Bu. Pak Deden. Sapa sing ora kedanan? Lalang lalang gawe awe. Kegugah rasa tresnaku. Omong hanya wang semulan buyumu. Medi coke bola coke maju. Ayo. Danan Monggo juragane. rino wangi mung tansah kelingan kedanan perawan Goyang riye. pojok kayu lita Hae hae Pak Nardi. Sugeng rawuh marebi. Lah nggih. Lah Pak, lah jenengan ngerti nek lajeng anake lanang ki klangenane malah pil KB ditokne. bothok mlanting Pak Direbin. Matur suwun. Ki mau lewate ngendi Pak kuwi? Nano. Oke. Sabar Mas. Wong hak esuk iki pajak parkir barang ya. tak rewangi pati geni pamriye karep ben luluh atine ae aku ora bakal lali mung mbak puspa wanita tak tresnani Mara tresno.
Sida Mukti Sida Mulya. Spesial ke Mas Eko Tari. Ku terus Jambu Alas. Tak rewangi pati gede papriye Mas Min juragane gorengan. kula atine aku ora bakal lali mung basina wanita tak tresnani Mora tresno. Mas Eko nyanyi. Moro tresno pancen oye Sajake nyoto kabeh bolehku. Rito lan wakene jokate kembo. Pucun pondo sarapolo tondo netro nyamping sida mukti sida mulya. Bola Monggo Mas joget. Agung, Monggo. Mati Comen Indonesia. Sajake nyoto kabeh welingku rino lambang ini jogan dikambo Bos Tommy. Monggo Mas Wakit, Mas Agung. Moro tresno pancen oye sajake nyoto kabeh bolehku rino lan wengene jokate kembo pucuk pondo sarapolo tresno nyamping sida mukti sida mulya. Yes. Moro tresno. Bola jogetnya Indonesia.
Nggak harus jadi yang terbaik, minimal menjadi orang baik. Tenan pora. Kalau orang baik nggak boleh nesu. Orang baik butuh pengorbanan dan butuh kesabaran. Ini bener nggak dari lubuk hati toh? Orang baik itu butuh kesabaran dan pengorbanan dan nggak boleh nesu. Lagu selanjutnya. Bareng sampean pepagihan anane jero atine nganti waktu perpisahan anane terpodo tresnane. Mas aku, ayo Mas Wahid. Yuk, yuk, yuk. Ayo Mas aku. Terima kasih Mas Agung, Mas Medi. Yuk, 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 yuk. Mana di mana anak kambing saya? Wong yen arep kebenaran, jarine saja katulon juwa. Wong yen wujud lisingan, jarine saja musuhono. Ayo Mas Medi. Tak pakai ketan. Gimana Mas Medi rasanya? Plong. Pelang Mas. Sapupuh GWL. Tenang donatur masih banyak ya Mas Agung. GWL garepe Banyumasan. Iso ta? Iso no. Apa nek GWL iki lagu seragenan? Oh cuma ada di Moro Tresno ya? Iya. Ini ya. Garepe Banyumasan. Mas iki nganggo angklung. Glung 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 ya. Ben ketok Banyumasan iki Pak Karsono nggih. Sing di omahe Purwokerto kok. Hah. Nano nano. Bareng sampean pepagihan anane jero atine. Kaki dong bawa ning kasur. Nganti waktu perpisahan anane jur padha tresnane. Ayo Mas Medi.
Rasa-rasa. Kuwi golek bahan artiku ngerayu yangi nesu Apa? yangi. Sopo? Kowe ngerayu yangmu kan arep golek kata-kata golek Yangku bahan. sopo? Halah lah Yangku yangmu. sopo? Tangerang, aku paham aku. Sopo? Mas aku ki jomblo yo, Mas. Bar video call karo aku cae. Aku jomblo, Mas. Dino ki cae gak main. Ya nih ya, Pak lu seksine. Dek iki bablaske mapak sinden sak kupu terus engko dhewe ngasar. Oke. Ning opo Slow. sliramu Slow. eko? Koyo tanpa dosa. Ana di kono, ana kambing saya. Hatiku ngarep Gustiku nyuwun ngapura. Lo. Spesial kagem Mama Rebi. Kemanggisan bergoyang. Pak Nabi monggo. Pak Kurbe. Monggo, ibu-ibu kemanggisan. Mas Winarto. Mbak Yusiden, nopo angsal kula taken. Iten iki calangane pinten akeh. Malam itu samar nopo tase lodang. Menawi lodang nopo purun kula calang. Saged mawon Mas pancen kumono
penting bisa papak sinden. Matur sembah nuwun mamaku Rebi, bapakku Mas Min. Ayo dang digayengke para tresno campur sarine Mas Bogel pimpinane Srikani penyanyine. Maju. Aku kapusan Apa, Mas? karo penyanyi jadi-jadian Sopo? regane 50 alang aku bayar kleru atusan Apa? Rugino ninggal kantor di PRDR kleru erik malah aing sia anjing eta Apa kuwi? Wis ora dadi. Mas bodoh. ninggal kantor Dik rapi kleru erik. Yuk kemanggisan bergoyang asik. Mama Rebi, adikku Rebi. Monggo, Bapak mau nyekat. Karo Mbak Eva. Oke. Diajak Ayo. Pak. Monggo Pak. Pasti bener sama dengan campur sari, moroten campur jadi Indonesia. Mas. Monggo kemanggisan Bu Nadi. sajroning atimu
Matur suwun. Evani Ratna Permata. Kene, Dek. Piye? Ayo, Nyandi. ayo dan digayengke. Mara tresno campur sarine. Wong arep nyanyi. Dek papa nyanyine. Bogel MC-ne. Munggah-munggah Halo. neng pucuk gunung. Dhuwur-dhuwur biyange. Matahari terbenam, hari mulai malam. Terdengar burung suaranya merdu. Aja nganggo bogel guguk. Ninggal katresnan rapi, masyaallah, masyaallah. Asik. Ingkang pundi, Mas? Kula nuwun, Bapak. Monggo jumeneng. Tangis yang cor ning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? Asuwon rino lan wengi. Moga-moga Gusti ngejabani saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing nguni. Salaman riyen. Aunono windunono mungkadetu ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mung katon-katon seliramu wae. Pripun Pakde? Ajeng jumeneng napa? Jenengan ajeng jumeneng napa mboten? Mboten teng mriki mawon. Ndelik, senengane ndelik kok ya. Aja lali pawele